Abdiara kang lintang kumetap titis sonyo tengah wengi lumrang gandaning puspita kareng yaning putyani Jawara ambrengeng lir swaraning madu pranta manungsung sarining kembang wancine kang goro-goro Bang Jun ini. Sing nonton ini lho. Lah iya.
hilang penontonnya gitu ngemu. Eh? Wes tenang, tepuk tangan dulu. Apa-apa, pasti
dhewe kok tekanane nggih kaya ngene. Tiba anak dhewe nggih gawe mangsa umur sing diameke kok arep di cepet-cepetake mending anak dhewe olahraga. Hah? Olahraga. Ayo, apa kok ya? Ayo rasane malah jek olahraga yo. Manut kandhane ngendikane KGP AA aku negara. Kuwi iya. Olah fisik iki lho. Kickboxing. Hah? Kickboxing. Kickboxing. Kickboxing iki ora. Tinju. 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 Olahraga sing kok cak. Ya. Ya. Lho kok cak. Dadi kowe iki kowe nek cak lu tak duwi wani ora. Lah lah lah. Alah alah lantil tangane alah alah. Sikile lagi sih. Alah alah. Iki nek ora dicondro mari jene. Hati-hati, ini dipel kok dia tinggalkan aku kaset.
dengan ronde. Yo, sin, apa? Ronde dua dimulai. Yo. Oke, mengetokkan jurus. Oke, ini Sangkurian melawan si Tumeng. Ayo, Sici, ayo dak diantem. Bodine kaya gitar Spanyol.
aku tiga mau Bali. Iya berarti. Berarti tiga Bali. Tekan ke rumah, aku pijak di kamar. Kamar apa? Kamar mandi lah ya. Sabun dong. Sabun aku terus diuter. Eh, kau itu Beyonce. Nah, jadi podoy kegiatan buka membuka lah terus. Beyonce, oh jadi dan. Dosa. Nah, ya. Diutoi, diutoi, diutoi. Iya. Terus dimakam. Ora, ya kesedihan. Enak bapak tuku bejang kae. Sabun iki tapi. Sabun. Sabun ditelesi aku dibasahi. Nganggo apa? Nganggo banyu to ya. Oh, nganggo nganggo iki. Terus belene pinggir ceding. Mbak terus udah ngarepku. Nah, terus kuwi apa piye? Terus bae jiko cicu mau. Untungnya sabun mau. Ora, giliran sih. Amat es. Heeh. Antes sabun iki mau. Heh. Aku yang ning kono ae. Lah kok menang? Menang. Lah kok menang? Aku sabun. Terus mbak, terus aku dijemput, dijemput. Wah, wow, wis ya. Rai ciduk mau. Sama jura-jura lo momo. Sabun yang nyase kok iki dadi sabun apa nek sabun pembersih lantai ya mungkin. Sabun adus iku lo mau. Luh. Oh, sing weng. Anak-anak wangi jenenge harmoni, wangi banget. Radius, radius 100 meter iku bambu kowe. Anggur-anggur kowe. Eh, untung kan ada di sunlight apa sing nglotot kae. Lah ngresiki lemak. Uripku ora penak loh. Lah ya penak kok. Ambil dino diplotot. Ya. Ane nak metu. Diplotot nek wis ora metu ya ora kepenak. Lah iki kecilian nek kasih. Terus ana nang ngawu. Terus terus barai mudun. Aduh. Set set set. Polisi mak jenggling. Iya. Cek cek cek. Kok mak jenggling iki? Iku. Mak jenggling apa? Dalan Solo Pro dadi lho. Lho, ora ngerti to. Dalan Solo Pro dadi setiap 500 meter iku dolane 49. Wingi dari jeglongan mlebu jeglongan. Terus mudun, mudun. Kalau baik orang aja, mosa iku ini. Bokot, bokot. Terus gue ayo menang aja. Lah menang. Aku sabun. Gua merontak, mana lo? Aku sabun. Iya. Karena gue. Nah terus? Meruncut. Meruncut lah? Aku WC ya. Oh iya. Iya menang wae. Menang wae. Lah apa? Aku sabun. Masa-masa bawa sabun bisa ngomong malah mau bemeng kok. Eh, jadi penak ameh merucutnya ngomong ee awas. Situasi seperti apa kita harus tetap bersyukur. Betul. Kok ojo covid
lagi ini kan kudu menjaga jarak. Ya ora apa-apa to, ra apa-apa. Tak bersyukur ya, Mak. Benar. Nek aja kerep nyukuri, Mak. Lha apa? Ndak gundul. Tro, gak kuwi, Tro. Lah piye? Syukur. Heeh. Kudu nyukur. Sing penting adewe ngene iki acase ngopo? Anu. Cepet ora parkir. Eh, parkir. Kok iso parkir iki lho? Lah ngopo? Lho sampean iki sebagai bini sepur nang karang adem iki ora ngerti iki ada ngopo iki? Iki aku nek ngomong ngene iki tok ngomong. Ah, iki gagal karena kadempel iki. Ora mudeng apa? Iki wong tuwa kok piye to? Dadi tuwa kok ora mudeng. Piye? Iki. Iki ra iso ra iso ra iso. Ah, ses. Mikir ra roh. Lemah tanu mah kowe. Heeh? Lemah tanu mah kowe. Wong krung iki lho. Eh, krung wong iki. Bagi wae sa. Heh? Apa iki petele aku wis to? Weh, nanti ora dhewe kene karo apa? Eh? Ora usah kukur-kukur nek ra mudeng omong wae. Mati ya. Kowe tuwa elek dhewe ora mudeng. Lah piye kene gak ngerti? Eh? Gak ngerti. Malah awak bapakmu ngono. Malah kowe. Ora ro kabeh ya. Iya. Kukur-kukur ngono. Cakup lu goblok wis kuwi ra berpendidikan tenan. Heeh. Oh ya aku cumsat, apa cumlok? Tipo. Kowe mudeng ora nek ada kon apa? Genah-genahe ngerti to. Apa? Tinju. Eh? Kok malah kuwi sing digagas. Adewe iki nang kene nang panggung sebesar ini malah lho sangat dibahagiakan. Ya sangat jelas kan iki. Adewe kok ngapa kowe ora mudeng? Eh, mikir. As goblok kabeh sak panggung ini. Pinter. Ora mudeng. Mulane wong telu kita kandhani. Sesuk ning ana acara, opo-opo takon karo panitiane. Aja matur gur iso-iso wae nek ade rapet ning ana opo. Ora sadar. Wong kuwi nonton gedhe terus ana terus ning opo. Kayak ade rapet ning ati kon opo. Ngisi-ngisi nak. Ngono. Dadi tak kandhani ngono kuwi. Aku iki ra mungkin acara. Sebenarnya, ini sebenarnya itu acaranya adalah bongkar mobil. Mas, benar nanti wayangan jute kok. Wayangan dalam rangka acara apa lo? Bok lahiranmu, bok sunatanmu, apa kok iya? Bok lahiranku, sekolah lahirmu iya. Kok meletak ke waktu? Ini joy. Lalu sunatmu ya, aku menangnya. Ini acara malam hari ini itu acara yang sangat luar biasa. Bombastis. Bombastis, gak tuh. Luar biasa gak? Ini acaranya tuh momen. Ini sebuah tragedi. Tragedi? Insiden? Tragedi. Pokoknya. Wow. Gimana kita kawan ini ngomong? Ini acaranya kok. Mas, mau kamu pengen tangan ini, Tro. Ini, cuma aku bagi telepon. Pada ini ya. Acaranya itu mau kolaborasi, pentas kolaborasi, kolaborasi bersama dengan BKKT, UNS dan Dinas Kebudayaan Kota Surabaya. Sing lakoke BKKT karo wayang orang Sriwedari. Impian kita orang mulai tidak hanya satu kelompok ini. Tapi neng yo suben mungkin cepok kelompok-kelompok liane, bisa nyawiji, bisa kerjasama, tembok, ngelestarik ya budaya. Bareng-bareng ngelestarik ake kebudayaan Jawa ya teman. Nah, kayak gini, daripada kita tidak ada opo-opo. Jadi ini untuk yang dorol. Ayo, sentani. Ayo, usul dorol. Sakit. Soalnya anu bukane randak rapor aku ngene. Ayo, Mak. Ayo. Bali ae. Siap belum? Wis siap. Oh, turahan ini, Mas. Wis enggak usah. Apa? Sangu. Aku tak jarum jene. Heh. Ngateni. Iya, aku ini. Apa? Ngateni dulur ngomong. Ora utang.